Masalah kayak koyo mau rokok lho. Rika iki sapa sih Solo? Biasa ini jari Papa. Jari Pak. Iya. Arep perlu banget Pak. Iya arep jaluk tolong Pak. Jaluk tolong. Iya iya. Jaluk tolong parah. Iya jaluk tolong golek rawatan ya Pak. Rawatan Pak. Iya. Rawatan Pak. Iya sinar udara ketiga. Sunar udara. Iya iya. Warnanya bareng Pak. Abang. Abang. Iya iya. Hah? Ya iya. Enggak. Aduh ketemu di kompai Pak. Iya sini Pak kan enak-enak ketiga Pak. Kang enak-enak ku Pak sulung. Ya cuma ngomong nih kene. Hah? Aja dia mau aneh kene. Sing oleh. Iya sing oleh. Bu, ono panitiaen. Iya iya ono kuluke. Ono kuluke. Ono seriwit. Ono seriwine. Iya iya ono buntute Pak. Ono buntute. Iya iya. Jawa Pak buntute Iya Pak. Jawa. Gede. Yang penting opah yo. Iya iya Pak. Pak, golek nyanti iki Pak. Iya iya kerungu ya. Ketemu obiae yang penting opah iki empuk-empuk iki kae. Digolek ki merono Pak, yang pertelon kono Pak, nabi ono kono. Ayo Pak. Iya iya ayo Pak. Mayo mayo. Sing piye apa? Apa-apa? Ah, Ono kono mbok apa? Kamu cukup gitu Pak. Buntute dawa ya? Ini kosek. Hah? Duduk. Aran Nyambit loh Pak. nyambit. Iya. Nyambit ya. Pak, masuk gede gue sih yo. Iya terus kalian di Ya ambil digolek maning, ambil ngelencer merono yang beda mertua ya Pak ya. Iya iya. Ayo Pak. Mayo mayo. Pak, hari ini weruh Pak rek kaya beda mertua buka. Ya weruh paman. Weruh. Weruh Mari nih kelendem mungkin Riko. emong kiari. Nyamak beda mertua garing jare ya. Nyaman nih guys. Ya kadul Riko camai terus itu berarti Riko sing gelem roh. Ya iya. Worong opah koyo. Weruh. Worong ya.
Yang urut tinggal mulai pari kok. Ya terus isu nabi sopo paman. Dia wae kopi ae kok kene wae. Ngene kalian kok sabrak. Ya Pak, iki golekkan maning juru kemode Pak ya. Ayo Pak. Paman juru kemudian Rika Yarus. Riko iki sapa yo? Ya ya sedikit jari papa man. Jari. Ya iya. Arep penting banget Ya Pak. tapi jaluk tolong paman. Jaluk tolong. Jaluk tolong bareng to. Ya jaluk tolong golek rawatan. Rawatan Riko iku pareng ta? Sunarudiara. Sunarudiara. Ya iya. Warnane, Pak. Kapian. Abian. Ono parene biyen, Pak. Ono kuluke. Ono parene. Ono sriwine. Iya. Ya ono buntute. Kandel brengose. Cukup, Pak yo. Ya ya cukup paman. Yo gedhi Pak yo. Ya ya kelebihan. Apan ketemu rawatane Riko bae, Pak. Sono bae enak empuk anget ketiku paman. Cukup enak. Jadi nggak diangkat hatiku yuk. Ya iya wis Pak yo. Ayo padha digoleki ketiku Pak yo. Ya ya ayo paman. Ya yo Pak beri apa Pak? Mayo mayo. Podo isun no kaya weruh apa? kamu cukup iku paman. Iya. Tunggu pang sepet ya. Ye dudu iku Ya Pak. iya paman. Ya terus digoleki ning ndi maneh Pak yo? Ya iya karep riko ning endi paman. Ya yo ambil digoleki ambil mampir ning bebek di mertua. Ya ya iya paman. Ya yo Pak, kita Pak. Mayo mayo. Podo Aduk maning Pak yo. Ya iya paman. Ya klendi menurut Riko ning biadi mertiane Pak. Kurang cocok. Kurang cocok kuwi Pak yo. Becelik garing. Celik garing. Tapi Mas yo celik garing ketiku Pak. Wene tandurane wae Pak. Ya kaya terong lobok. Acake iso kepengin ro rakyate wong ngono.
iki Pak yo. Iya kalau di paman. Ya merono mrene sune golek rawatan mriko sing gelem ketemu, Pak. Ya iya. Riko ya sen tinggal mulai gitu, Pak. Ya terus saya nanti sapa Pak? Yo kok golekan kanca gitu, Pak. Yo kok ana kancanen kono paman juru layar gitu, Pak. Ayo Pak, beli apa, Pak? Paman juru layar Rika Nadak modek ngono mengkos. Sing ngerti akan wong. Ayah bekam-bekane kok. Aja arti sandal paman. Asing disandalkan jangan di pasraan. Nek kempos. Nantiana kono remu kempos. Ledas. Nek ora kimpos. Pandek apar kanjang itu kaya obyek. Ada penting pandek. Ya ya bisa tolong paman. Sing pantes nang awake ya. Gedhi omong cilik. Ini kok sapa teh? Iya Seripa. Perawan nang lonjo. Perawan. Perawan kecil. Ya iya paman. Oh ya jole sing pantas. Oh. Wong sing lagi lancing utuh. Oh. Alah, ya wine. Pandek jelemetan dan disuwi sini. Aja ketiga paman. Ditulipi us. Oh siapa? Kau. Anaknya kaya rencek. Oh ya rencek. Anaknya kau ya rencek ya. Amboh. Wah, wong mati. Masa apa? Ngono jangkrung. Alah, ada penting banget. Iya bisa tolong paman. Jangan terlalu barang. Kulit mau rawatan. Rawatan barang. Ya ya sudah rudiara paman. Sungaring dia. Apa balik? Saumpama ada rawatan ketemu. Apa sih bangke? Kampung kang enak. Yo kang anget Yo. paman. Kesuwen. Opah kang deung kesuwen. Ya terus lanjut paman. Kaya bleblain. Iku parang. Kepengen ngempek. Iku paman tuh ibu paman. Tinggal nganteni angko sing nganteni engko. Lah, dianggur terang-terangan dembak. Akalare celek. Hah? Akalare celek. Lari celek. Ya lu pandai sih yang lari celek kau. Hah?
Ya kok gak ngerti. Umur lagi 5 tahun marai Kang Tobiak. Allah, itu lagi nyanti deh. Ya karena mereka kalau di panah itu rono kan Itu rum, yang kejang-kejangan kamar tengono. Kiari paman yang mau biayanya Gak ada yang baru nih. Kok dikeserkan banget dikejang. Alah, ya ketika ya kalau di panah mau ngecetakan liyane pemadaman. oh Nah, makanya saat none biayain kudu dilaksanakan. Omong jaluk kali lah kudu dilakoni. ya iya paman Ojo jaluk lanjutane maning. Rungokno saya kae. Apa? Kelilipan barang. Kabeh iki digawe. ya kalau di panah Awal piala kecil pedewang teh. Karya aduh. Ya, iya. Kalau kang parah nggo barang. Nek ketomplok-tomplok kalau kecil. Paham? ya terus kalau di panah Awal piala kecil pedewang. Mari kemundo wayahe nyaratai. ya terus kalau di Ojo kadek ditalak, ojo kadek dibuyang. Dadi rondo sing ana kang rawatai. Wih. panah itu sarang Sono. Hah? Alah, aduh ini kejalukane kaki abang-abang iki. Warobong remat bahasa rencek. Macam mana? Rencek kegedean. Sampai karangan. Allah, Kang Jambang biayain. ya iya panah Esok-esok aja megawe nduk. tangkringnya Ngumbruk kok biayain ngape berahan. Aring-aring. Aring-aring ngombe kopi sapa kang ladenai. AAE. Besok-besok sapa kang duwe ajong kanthi kudu diantenai. Brak langsung. esok jare kakang yara aja begawe esok aja Wis kabeh sing bisa ngatasan, sing bisa nemokakan. ya terus kalian di mana Arane saiki sing makide kanca ring burai. Pamane wis arek langsung brak kopi pamane wis.
Ya arep celuk to. Jaluk tolong apa? Lah celuk to kalau kula to rawatan paman. Rawatan riko sapa jenenge, Pak? Ya ya sinaru diara paman. Narudara. Yo ngene ya, Pak ya. Ya iya. Aku iki waktu iris nemu rawatan. Cipto. Jenenge Sinarudara saiki jeneng omah. Ya aku iki angkat budal iris. Wong iris iku gak kena diganggu ngono, Pak. Ya ya ngerti paman. Ya sampean lagi lemah diarano iris kok lak wis mari aku bali njut rawatan ngono. Ya iya. Ya saya cepet-cepet ya, Pak. Mayo mayo. Pak, Ya ya paman. aku iki trimo banget riko ndereno aku iris. Saiki aku balik njut rawatan. Riko aja lunga-lunga lah aku durung teko ya. Ya ya jangan santai lho paman. Mayo mayo. Riko Nek aja lunga-lunga nang kene ae ya, Ner ya. Pak, Ya ya paman. saiki aku wis teko lah nyoto rawatan riko ring mburi ana apa. Ya ya ngepunguti lho paman. Nek aja mbok dudun. Ya saiki enake kepiye, Pak? Ya penak itu lho trewae lho paman. Laporan nyari kok tandane. Ya iya. Ya saya panjuke iki lho, Pak ya. Iku yo. Pak, mertondo rawatannya aku tenan ngono, Pak ya. Ya penak itu penak lho paman. Pak, kepiye maneh? Ya bisa ningkas lho paman. Ya wis aku kondo karo riko lah ping 3 ra moro aja mbok lutre maneh. Ya iya lho paman. Pak, Kalian di paman. ya mestine wong mari nemokno rawatan iku wis kudu ana upahe riko iki ape ngupahi sun paran. Mereka jaluk kalian paman. Yo kang enak-enak pan sih, Pak. Ya saiki ketika piye ya paman.
Rika sen berjuang aku nabi sunyar. Lho kok iso mriko berjuang nabi sunyar. Iya, kadung Sono kalae untuk menang ya gak kelendai. kadung sunyar kalah. Rika biar kal rapi api isun. Yang Suloyo iki. Iya sing parah. Jadi saiki unduran aku sambiang maneh ya. Nar, dino iki awari kok perjuangan karo aku nangis sing hati-hati kowe Nar ya. Pak. Nangis semua apa, Pak? Iya isun banget. Lho aja kate riko tangisi. Yang penting riko iki kawin nang iso. Iya mau banget. Apa riko kok iya, Pak? Apa isun dari kabupaten ini mama? Ya mau riko kangen perang. Magi ae patenai. Ya kamu kangen perang buat di patenai. Wong perangku sing luput urip matai goblok. Ya mau pokoknya udah tenang. Bisa isun. Kadung usuner ada perabi. Abua. Kadung usuner oleh perabi. Oh sing Pak. Isun iki kesal lho. Sing kane krabai, sing kane ditidukune biarong. Ayo paman udah penolong rapi terus paman. Kawin. Iro nang lances ngomong kol biayu. Kawin. Diam. Ayo paman udah penolong. Pak, bener kan nangek kayu wong wadon. Ya sih bisa paman. Aku lho kayak bodoh yang bisa. Biasa. Biasa Pak Nira. Ini tahu nangekan. Ya sih bisa paman ayo di mobil paman. Masa bisa lho. Selang no pacul gini Pak. Iya aja paman ayo paman udah penolong paman. Cerewet gelare paul. Ketemu paul roi-roi gulungan. Iya mau udah penolong. Pelo Iku gulungnya pelusuran aja nono cekrukan aja
biasa iku untuk okok kan biasa kak. Ira tak jawab. Iya mau pakan yang bisa. Tintingan ya pakan biasa. Ya Ira biasa nentek. Ayo pakan. Awas Ira. Yo pae. Yar tangyeun yar. Oi, selawatan kubet dewe. Iya pindah ngono paman. Pandekan di penduan hai. Yang udiane ku paman dane urip, dane jeneng. Mele-mele kau yo waduan. Ayo paman. Lai cilai apa mandek tinggal-tinggal sing belum nyelolor Sepisan engkas. iki kae Engengen gulu niku paman. wes ngene ae Biasa ku tintingan iku untuk okok. iya ngene petot Kenceng lambene iku busuk kono. ini ben apa musuh kana Ini sih bisa paman. musuh sing bisa nenting sing bisa mentang warai kowe esuk manggut-manggut kayak rawatan di luar gelengan. Pakan sego goreng urip. Musuh panang kono. Disencing ira rek. Apa paman? Disencing ira rek kan wae iro ngwili Junior Rudi Arab ya. Iya. Disencing iro kuel-kuel. Kan jalur apa? Kalau iso nek takon nolong iso ning iro kuel-kuel. Masa sakit? Sing iro kuel-kuel. Iya sing Ya paman. diacuk sira. Ayo. Iya awas sira.
Abine mana kok, Pak? Apa? Abine Pak